Beri. Matur nuwun. Sabar kok. Gendek karo liyane to. Pripun to? Biasane kan ora ngono. Ana apa ana apa? Ora nek apa. Mas emang nek goyang antek sampe bawah. Kuwi saking menikmati musik. Antek-antek sampe garot karpet. Sabar kok yo ngerti nek garot karpet. Iya aku dhewe ning gurine. Nggih, matur nuwun keluarga saking Kramanan. Oh, saking Kramanan. Ugi keluarga mriki. Sing garon mriki. Oh, garon mriki. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ngregengaken swasana. Antusias banget. Nggih, leres. Dasare sakulan bar poso. Wih, iki terus rame-rame. Rame-rame. Nang dalemé Pak Kasmin. Pak Kasmin. Jaret, monggo salam terus ngaturne sugeng Riyadin. Oh, ngoten nggih, selamat. Sesih suasana bodho. Bodho. Apa eleke to? Wong jalan sepuro. Mbah salah mbah ora salah iki sing penting di ngapura. Ngapura nggih. Soale manusa kuwi ora luput saka kesalahan. Kesalahan. Baik yang sengaja maupun tidak sengaja. Nggih, minta maaf. Minta minta. Mumpung iki keting aku. Apa? Aku ape anu ngaturaken minal izin lan izin karo salam. Karo kono to, Pak. Oh iya iya. Kok madhep aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sabimu tak tabuk lho. Piye ta? Minal aidin Bapak izin terus piye mau? Mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Lah maaf. Maaf nek gak karo ngene apa iso omong. Mohon maaf lahir dan batin. Nggih, mohon maaf lahir dan batin. Padhe rono kok. Mohon maaf lahir dan batin keluarga saking Tegaron nggih. Alhamdulillah sing guri dhewe nek nyawer. Piye? Ijo. Ijo ki piro nilane? 50 buka HP lho ki mung tuku paketan asline. Alhamdulillah. Ide bener sedekah mumpung ora becik ya to. Betul. Dilipat gandakan. Betul sok sapa wonge sing gelem sedekah jariah bakal dilipat ganjarane. Ah, amin amin. Nggih. Tepuk tangan buat Mas yang nyawer tadi. Nah. Kok joget neh ya to? Kok joget neh 50 iki mene 50. Sesuk sapa ngerti diwenehi 50 juta. Allahumma orang yo, ngerti anugerahnya Gusti Allah iyo, ya toh? Iya, tapi yo mokal nek sesuk nek gak ada lemah. Rumah sangu, wis mateng-mateng mbok mentahi dhewe. Lah iya, maksudnya yo tetep di ngono. Matur suwun dhumateng Pak Kasmin. Pak Kasmin, nggih. Wah, hidangane komplit. Eco, komplit niku wau kula. Jajan bodoh. Iya, ceritane piye? Oh, jajan bodoh ijek Pak Kasmin. Walalah, bagian apa berat sampean? Iduk-iduk. Diadai apa? Diadai toples. Toples biasa. Lah iya toples. Wah, wong ngene kuwi ndelodok kok. Berarti ketok ya to. Iya, ada kongguan jerone ya marneng ngono kuwi. Ya pogonmu. Kok ngene kudune ora no. Ya ora. Nek adae kongguan iki kudune karak. Tambahan nemen to Pak Wanto. Dongake Mas Manten dan Mbak Manten saya doakan keluarga sakinah mawadah warohmah. Amin. Menika Mas Gunawan. Mas Gunawan. Kalian Mbak Yuliati. Mbak Yuliati ya. Dasare manten putri menika pun ayu, ayu ditambah tata rias karayu tambah ayu genten mantene kakung cak kampret nggih ya dasare piantune nggih bagus Mas Gunawan nggih nggih gedhe dhuwur ya. Nah nggih kuning nggih nggih matur nuwun madu sikile wis ngene lho Mas ngene medeni wong iki tandane apa lho lah engko nek aku salah omong tak kena cangkemku kudu jaga jarak mengantisipasi iya ning ora dadi manten ora galak ora galak masih ketok kalem kalem mau pas temu tak gojlo ki yo meneng ae piye banget lagi piye duh Mas nggih sikile halus kukune ra diketoki gojlokan rumah tangga ki harus tahan banting tahan banting lho Mas contone aku lho rumah tangga tahan banting lah ngono lho ben awet yo ben awet dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah nyontoh aku. Kok kowe dicontohi? Lho. Kowe iki dicontoh rumah tangga keluarga sakinah mawaddah warahmah. Waduh melajur. Lah wis ajur. Aku rabi ping telu. Nah, iki ada wedding nasional ya. Oh iya, iya. Boleh ya, Pak? Boleh ya, Mbak ya? Iya. Minta izin ya, wedding nasional ya. Iya, maksudnya piye dijelasne? Itu ada nanti momen kecupan di keningnya, Bapak. Kecupan di keningnya. Ya, simbolis. Sing kecup sapa? Marotwane. Yo mantene lah. Lah sing jelas to. Iya. Mantene lan. Bunganya digeletakkan. Diletakkan. Oh iya. Berbahasa salah yang baik dan benar. Pak Woto. Dos pundi cak kampret? Wong genku tengerane bodho mung loro. Tengerane bodho loro piye? Lho sangger enek wong teko kok
Ngapain lo? Gue lo. Kowe berarti bodoh. Sesuk ape bodoh wong jenku. Kuwi tengeran pertama. Iya, tengeran pertama. Tengeran kedua? Nah, metu kok Surabaya ya apa rek kowe gak dolen-dolen ta? Kuwi wis sesuk wis ape bodoh. Iya, wong ngapain lagi rong dino e kemenyek aku. Kuwi ora apa-apa kok. Ben kita bergaya. Oh iya. Ya berdiri Mas dan Mbak E berdiri. Mas iringane Mas. Iringane apa dijelasne? Kadroh. Dandut Mas e. Orang no lagu sing romantis. Yang romantis Mas. Nuansa religi apa nuansa jaranan? Nganten no jaranan to Pak. Religi ya? Religi ya. Apa lagu-lagu sing klasik? Klasik aja. Ya. Oke, beradab-adaban. Beradab-adaban. Ya. Nanti berikan tepuk tangan dalam hitungan ketiga ya Bapak. Sebagai saksi. Sebagai saksi. Untuk beradab-adaban. Jelas dong Fred, hitungan pertama apa? Pertama Mbak E, tangannya di pundak E Mas E, ngewonengen di dada, nah Mas E di punggung. Nah, punggung kanan kiri, nah adalah kuping telu lagi, tak. Ya, tak ya apa? Kecupan Mas E. Kecupan ya, terus-terus kok tak ke bangsamu. Hadirin yang berbahagia, ada dua insan saling mencintai. Akan memberikan sebuah bukti kecupan di keningnya Kose. Iya tambah Eki. Dalam hitungan ketiga, berikan tepuk tangan yang sangat gemuruh. Yuk kita berhitung. Satu. Dua. Tiga. Hey, hey, hey. Aku tak melok rekam, Red. Walah, ini yorno-yorno, ini urung mengatak loh. Yuk, hadirin sabar sebentar ya. Masih di syuting oleh HP 3315. Hadirin, yuk berikan tepuk tangan dan berhitung. Satu, dua, tiga. Tepuk tangan semuanya, tepuk tangan. Tepuk tangan. Urung difoto sikit. Mas, urung tukang fotone urung. Pun gladrah ya, Dek. Mas, tukang foto urung. Tukang foto ngesakno, Mas, gak entuk gambar wis iso dipecat bose lho nek gak entuk, Mas. Ayo, Mas, ayo. Mas ulangi ya, oke. Oke. Satu. Dua. Sikit. Baterai nenek kurang, biasane lali iki. Kowe kok lalinan. Oh, ya wis, yo. Ngantene. Lunggu dikenali orang gue baterai. Orang gue baterai, oke. Terima kasih ya, sudah ya tadi. Wes. Terima kasih menjadi keluarga Sakinah Mawadah Warohmah. Selamat ya Mas E, yang dari Keramanan ya ini. Oke, ini koncoku Pak, Keramanan. Kok bisa koncomu? Konco meh tunggak. Lagi awal petok Mbak Yuli piye? Awalnya gimana Mas, pertama kali? Saya pengen tahu aja. Iki mung pisan tok iki tak takoki, soalnya aku sesuk wis gak neng kene, Pak. Yo ora nang wis bar nang kene apa arep gresek tegesan kuwi. Lho la iya karepmu kan ngono. Gimana Mas? Ngedos. Wah, ceritane sing Mas Gunawan ngedos. Ngedos. Lah Yuli? Yuk, Mbak Yuli? Tandur. Ngedos terus tandur. Lah kuwi sesuwen. Sesuwen. Pokoke ya wis nek daerah kene wis biasa lah. Nang nggenku lho wong e lah. Gone sampean piye? Nyeloke mama papa padahal ya tukang mek rencek lho. Mama, kita mek rencek ya. Iya, papa yang nguntili. Ya ora apa-apa, Ren. Mama papa. Ya, Ren, iki dijigatung terus pasukan juga liyane, Ren ya. Oke, nanti terus pasukan juga liyane. Ini yang sebelah sana dulu atau sini, Bapak? Kono selak garing ya. Iya, Kengko. Ya panasen kok, Ren. Le, Cahayu, monggo maju Cang Gandreng. Cang Gandreng, kok kaya bakul sosis ning kono e. Iya, wah. Kowe kuwi lho. Iya, dirimu sini maju sama-sama. Ya. Berempat. Yo. Bersama New Mega Suara. Yo, senengane Yona. Rawing. Ya sini. Alhamdulillah nggih Pak nggih. Nggih, Cak Kampret. Wingi mpun ulan poso. Nggih. Ah, mpun saiki genten bodone ngono.
Dinane yo poso. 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 Alhamdulillah. Alhamdulillah kula nggih poso. Pirang dina, Pret? Kula posone nggih 29 dina. Oh iya. Lah nggih jenengan pirang dina? Ya biasa 29 padha-padha karo koncone. Oh, jane nggih niku ora padha, Pak. Iku ora padha piye? Posone mung sedina kiai nggih kuwi. Poso kok sedina yo 29 rek ulan iki dinane 29. Lho lho sedina. Kok iso sedina lho? Niate piye? Niat ingsun poso tutukno sedina sesuk. Mosok enek niat ingsun poso tutukno 30 dina sesuk. Eh ora enek to. Oh iya iya. Lho kiai ndi? Lho pinter no dosen. Wuh. Dosen isi. Lho lha iki kok gedene padha karo aku. Aku padahal wis ping 3 lho, dhek kok sakmene nama iki. Dhek padha karo kowe dhewe. Oh dhewe. Nama siapa, Bro? Kowe ketok tuwek ngono. Rapopo tuwek tapi kan santene akeh. Piye to, Ki? Namanya siapa? Gak duwe. Gak duwe. Ya njaluk lagu apa cah ganteng? Bangeten jeneng gak duwe. Jeneng gak duwe. Jadi sapa teh? Wino. Wino. Mbak e? Putri. Putri sampean? Ica. Ica. Oke, ya iki diapakno. Langsung lagune apa? Oh, tak dereng dioseng-oseng. Ora no. Oh, iya tak dereng. Bocah mbok oseng-oseng yo. Esnadi tukang ngendang lah, kowe kok malah pensiun le. Iki Esnadi. Oh, lah sing Esnadi kok malah purut iki. Sapa kuwi Mega to? Mega to? Mega to. Yo yo ga? Mega sing Allah kok ora kodho awake dhek mangleh gagah. Arep sangoni to? Ora aku ngrayahi enek apa ora ngono tho. Tak kira mbok sangoni. Aku gablek dhuwite ora lho. Bila, ya Mbak sinten iki? Menika gatosan Mbak Hirna. Oh, Hirna. Baik, dirinya berbahagia langsung aja masih bersama Hirna Ivanka yang sangat cantik jelita beralamatkan di Brinong, Lek.